kok iso menang lombe. Seneng aku. Menangan. Oh, manuke Pak I bar menang lombe. Tak tukune. Parani ah. Oh. Wah, Pak I manuke jelas tenan. Lho, sedina iki dipakani ping 4 kok. Wingi kok berjuara siji. Yo. Lah yo kuwi. Iki kira-kira nak tak cepuin tok ra I. Yo jo, kita pakku kok. Ku nek entuk piye? Gampang, tak bayar engko. Piro? Wis aja dipikir sik bayarane piro. Yo marani pakmu. Kedan. Loh, nopo wae, Pan? Wah, kayak mesti aku rumangan. Kayak wong poso niate wah. Bodoh, aku musuk yo rumangan. Yang golek mangan yo. Lah makmu ora masak. Durung makku to gerek ning pasar. Yo nemburi, golek gedang. Yo lek ndang aku ra kuat. Yo melaku. Yo ke gedang Pan, Pak. Walah, kae gedang isi kae. Isi kae. Lah aku gelem ra. Golek yo wae ora kena dipangan nek. Nakno yo golek-golek yo. Golek apa meneh iki? Wis to, engko wis to ae mangan dhewe, sabar. Sabar. Lah ki mano? Lah ke mana Pak I? Wah, paling kae wis rezekine kene yo. Cucupan susah. Wah, iki macane wis ngolah kat tahun 1950. Alah katanya kuau sih. Wes salah gue tadi. Gue lah Pan ya Allah. Lalu sana. Oh no. Pan. Wah, enak tenang. Daging manuk jebule nuwak dolanan. Wah, tenan. Macanku wis ra mangapi lho. Wah, sate manuk rasane untu. Rasa sapi to. Lah Manuk dituku 1 jutaren tok, 2 jutaren tok. Oke lah wis ii. lho, diuji terus kak. Wes tak balik sik. Ya sing sabar. Manuk wah. Lho, manukku kok ilang. Waduh, Kak Dika iki. Wah, dikau ya. Lho, Dik, maksudnya piye manukku mbok colong? Lah tak dituku kok dicolong. Lho, kok iso ngarani aku piye? Lho, kale manuk ilang kono. Yo aja ngarani aku. Kok iso fitnah derang ngene. Manuk pakku wae. Bangkre iso ngarani kene kira apa Kak? Wah, kudu golek informasi gimana diarani. Kan bakar apa kae? Kowe bakar apa kowe? Rasa untu. Sapi to. Wah, asik iki manuk Pak I barilang aku sing diarani. Me Pak I. Heeh, manuk putih. Ipano sing jepuk aku sing bakar. Lah macane wis kadung ra kuat kok. Sok meneh rasa nyolong. Wah, yo Ipan to tak kono jojo. Lah piye kadung ngeleh kok. Wis ra urusanmu mbek Pak I aku ra melu-melu. Sik tak undang Pak I. Pan iki piye Pan? Lah yo ki wejan. Weh salahe mang maling barang. Kanden yo jojo. Wis lah, pokoke atasi bareng-bareng. Wis lah, aku tak pikire gampang. Yo kowe kan apekan. Sik, tak mikir sik. Ya Allah, apa mau aku mang maling yo? Ambil
ampuni dosa-dosaku ya Allah, aku telah khilaf kepadamu ya Allah. Amin. Apa? Di mana kau? Wes ngarani aku sik piye. Berarah ki. Di mana kau? Wes tak goleke pilaran kewur wae ngarani aku. Ya sapa sih po? Kae lu Ipan karo Yaki berbakar manuk. Ning ndi wong ayo tak parani. Yo rene melu aku. Yo. Maksudmu piye, Pan? Manukku kejebok. Lah watangku ngeleh bual kok. Yo cuma anakku, ki lombok pangan. Aku retakkan ginjal kau. Saka lombok, lanone manukmu kok tak kira ora kanggo. Ana manuk ora kanggo. Nopo iki? Di manukku? Tenang, santuy. Ijuli saiki aja santuy-santuy. Iya, Pan. Wis to, pokok men. Lah ya, kowe kok sing ijuli ya. Lho, aku kok satria peceritaan. Nggih, sini lho. Kowe kancaku dan apean kok. Lho, aku penyelamat kawan. Deloki aku paling seneng. Ya mbok ijuli apa? Wis to, tenang. Lho, manuk Edi. Lho, kayak apa? Lho, kok keberantok. Wah, lah wong kae jelek dikeprok kae. Matur suwun wis nonton video. Aja lali strike. Subscribe. Cukupi. Aja lali like.